بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من الْمُسْلِمِ ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم Nabi Muhammad bakale wong-wong do takon yang seliramu urusan anak yatim. Niki sing takok menurut ayat niki adalah wong lanang. Padahal sing diarani anak yatim niku orang duwe wong lanang. Kan sing mati bapake? Eh. Yatim niku bocah ditinggal mati bapak e. Lah kok sing takok perkara anak yatim kok bocah kok wong lanang. Ki si wong lanang omahe ngendi? Siapa lelaki yang tanya tentang anak yatim? Kuwi takokno Kyai Terjamah sampai klenger ora ketemu. Lewat Terjamah Wes to wani pasang nambor MTA saya yakin ndak iso ingin jawab. Wis pasang badan majelis tafsir Al-Qur'an ora jawab iki. Nggih. Iki lho luar biasa ini Quran maka jangan jangan coba-coba untuk memperingan Al-Qur'an dengan pendapatnya sendiri. Nggih. Minggu jawab, "Nek ini jawab yang saya sampaikan adalah permasalahannya, bukan kasusnya. Permasalahannya adalah dalam hal anak yatim ini, ayat-ayatnya banyak, tapi ada juga. bahasa Indonesia, gue juga lah." Konten sing golek kesempatan yang kesempitan. Lawang diomongi perkara anak yatim. Kon ngupeni sing apik. Dilekasi teko di, di... Niku wae sing terutama adalah mengusap kepala anak yatim. Nggih. Okay. Kuwi Tangan sing pernah nggih ngusap sirahe anak yatim, iki besok lek Izrail teko arep njabut nyawa, tangan ini cerewet. Ini. Ini. iki cerewet. Nyawa ngizrail ngangirene iki, ngono cara Iki tangan iki pernah ndumuk sirahe anak yatim. Jau coba coba kamu. Akhirnya ng Izrail sing arep njabut nyawa meng mulih lapor Gusti. Gusti sing waya dijabut cerewet. Ya aja dicedhek iki. Lah dos kalimah shahadat kok kaduan ngono. Engko wonge mak plorok, terus maca asyhadu an anna muhammadar rasulullah nganteni nyawane pun teng jaba melu Izrail. Sak menuh salah setunggalipun siksa sing paling berat ya mengawali sekso sing paling berat ya kuwi nalika nazak nalika nyawa ini dipisahkan karaga niku padha karo dilangi lulange tapi ora dibeleh kita bayangkan barokah tresno karo anak yatim nazak utawa sakaratul maut le gampang kaya ngono kuwi. Mula nalika Kanjeng Nabi nerangke perkara fadilae tresna karo anak yatim ...maka... para sahabat nek ana anak yatim disik-disik an leng ngopeni. Nah, Barang wis anak yatim diupeni 15 tahun setelah ini ayat diturun ke malih tapi mengko lek kula maca saiki dhisik carane ngopeni anak yatim kul islahul lahum khair yang terbaik adalah islah islah itu piwange wis mulih soalé. Ya. Yeah. Lek nampa dhuwit anak yatim nampa niku nggih. Yeah. Ibune utawa sing opene anak yatim tidak boleh ikut campur nasarupake kuwi. Ngono. Piye pira jumlahe misalkan jumlahe 100.000 upama sing opene ibune sesok 100.000 kok tukokno menthok wedok oleh loro basone ben golek nyang tangga barna wae menthoke terus engko nek bocah e wis umur 15 taun menthoke wis dadi piro kira-kira sak tegalan tuh wisan. Baru diserahkan dengan catatan leh makan mentok lima tahun mengentai epiro. yo catatan leh kue nuko ke pentol Neng anak yatim yo gay duit mun yo catatan apapun biaya yang kamu keluarkan untuk anak yatim ini silahkan dicatat engko nek wis bocah yatim umur 15 taun mentroke dadi pira leh mu ngopeni biayane entek pira dikalkulasi terus dicedhekne didudohke le nduk awakmu saiki wis balik, wis dewasa wis wayahe status yatim ki wis ora enak mulo nalika kowe oleh santunan neng masjid Anur kae tak tukoke menthok saiki dadi sakmono kae kuwi. Lah, sejak aku ngopen niku we biayane entek semene iki. saiki terserah tak serahne awakmu, aku ya ora njaluk ijalh ku ngopen 15 taun iki ya ora butuh kok ijoli. Kelek bocae di nih. di madrasahne, insyaallah niku mengke bocae cetok. Nggih. lek kula dewasa matur suwun anggene panjenengan ngrumaeni perkara menthok kagungan penjenengan, kula tak usaha piyambak liane ngono lho bucai lek bocah cetho lek ora cetho ngopeni sak ditulis aku ora njaluk kok openi kok ora cetho ngono lho nggih angel ya yo ngopeni ngono Lek wa wa yang kedua, fa fa kedua, anu lat kedua, kedua, le mencatat dengan baik niku ternyata angel ya sudahlah kompromi saling menguntungkan dan tidak saling merugikan. Artosipun dos lingkungan yang kedua, apapun bahkan kebutuhan sampai sandang ya yes, biasa-biasa berjalan koyo normal koyo ra problem apa-apa okay. asalkan sing upen niku ora pengin ngenthit ngenthit ki ya peneran usum manten oleh santunan nggih okay. santunan nih rongatus, wih bisa tadi wulung amplop sesok, wulung undangan nih so ngenyangi kabe, becek. Jadi saikin nompo sesok karo ibu nih tinggi becek. Padahal becek itu bukan kebutuhan sehari hari. Eh, mulawalahu aklamul minal muslih Allah akan mencatat hatimu kayak apa dalam mengelola harta benda anak yatim. Pertama ngono Terus nomor kali ternyata tenggane surat An-Nisa. Wa in khiftum Allah tuka itu fil yatama fangi hum ma dabalakum minan nisaa im asna wa wa in khiftum Allah ta'tilu ta fa wahidah f wahidatan aw ma dana Allah ta'ulu lek kowe ngopeni bocah yatim ora rabi ya loro Ayo ki okay. takokno ahli tafsir neh lek paham tak gethok gundule aku. Hey. Lek ngopeni bocah yatim kletharik-tarik kaya meneng ora isa. Fangihu matabalakum minan nisa'i masna. wayuh. Selbi heh. Piye? Wong wayuh konsiderane kok ngopeni anak yatim? lek kowe ngopeni anak yatim ora iso rabi loro lek bojomu loro ngopeni cah yatim ora iso tambaoneh bojomu telu lek wis rabi bojone telu ngopeni cah yatim jek ora iso silakan tambah lagi bojone papat ngacu wong lanang-lanang kuwi iki eh, enak sing wayuh ora iki Rata-rata wong sing wayuh bojone loro kuwi ayate dikethok kok ke tengah kene Wa in khiftum alla tusitu fil ora diwaca mikhfangihum matobalakum minan nisaa imasna wa thulathaw ruba nek ngono thok wis to saeneng-enenge kyai sing wayuh kon ora percaya tak takonane alasane apa. golek ayat liyane lek temu

Barang tak takoni di diliane ora ketemu. Apa dalile? Eba Kanjeng Nabi. Wong Eba Kanjeng Nabi kok ora ora diwaca dhisik, ora disawang dhisik. Kanjeng Nabi iki garwane sanga sing wolu randha. Halo. Salam Ahmad. Mestine Pak Yai eh hey, sing wayuh, rungakno. Mestine like, lek sampean wayuh kuwi, dan lek rabi pertama wis oleh prawan to? Haah, ah, wayu wa, golek orondo sing neng anak yatime ngono lho. Dadi neng rondo anake telu yatim kabeh, ya kuwi lamaren. Niat utamane ni ngopeni bocah yatim cetuk ibune ben ora dosa ngono lho. Hayo saiki kiai-kiai sing wayahke yo rondo apa prawan? Prawane santrine dhewe milih sing ayu yo ka tunggal ngono ki sing pengin. Pi dodol. Da deloken. Kiai-kiai mun kiai ana sajane neng kene yo ora penak. Yo wong ngene. Wong-wong sing bojone 2 3 4 niku rata-rata yo milih muride dhewe prawan milih sing ayu mestine lek bak Kanjeng Nabi ya milih rondo sing neng anak ya mestine ngono bak ngambil terus melu ngendi kuwi okay. melu ayat yo ora bener Kanjeng Nabi yo ora pas lho seneng neh wa in khiftum Allah tak dilu fawahida lek kwe wayoh werti orai so adil maka cukup satu saja jadi sing ora wani wayah ki sak tenane ya penakut ngono lho. Engko ndarane ya wong kendel. Wedi apa? Wedi lek ora iso berbuat adil. Wis iso. Nggih. wang Qurani ya wis apa bisa bisa tahu, usaha o, sekuat tenaga bojo loro telu papat kowe so, berbuat adil lek adil dinane mungkin iso mek loro ngono iki dinake pitu ta heeh sing sing telu neng sing telu neng kene yang satu kanggo wong liya siji kanggo wong liya wis loro kuwi lho awak kurum mas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur ra ditinggal ngono nah, ya kuwi sik loro le papat. Nah, ora iso kono adil makadar itu lek adil ora siji wae. Lho. Ayate neh saiki. Kok iso wayuh alasane ngopeni anak yatim ora iso. Ayo iki takokno ahli tafsir neh kui paham wis tak hadiahi wedang jae. Wahyu alasan ni lho. Wa in khiftum Allah apa? Allah tuk situ fil yata ma fangkehum atau al ayah. Lek kowe ngupai ni yate Wahyu wahai. Iki lora di dungeng ne. Asbabun nuzul ora bakalan ngerti senajan terjamahan kok wocong. Kulo nembe oleh paketan patang puluh Quran sak terjamai Alhamdulillah lembaran keberapa enek sertifikasi halal Lu Quran kita sertifikasi halal Betul Quran ini halal Allahumma sallallahu Muhammad Quran kita enek sertifikasi halal Ini tak bengok nih toko ngendi-ngendi Quran karam kita Quran kula nek kecemplong stempel stempel, -stempel MUI sing gambar gunungan iko halal ngono dadi dijamin Quran ini halal niku oleh oleh paketan sekawan dosa -qur -uh. eh, Quran kula nggih Quran halal eh, suara karo zaman akhir pun bon, supaya paham sing sitok niki lek ngarep ben rada angel tak tinggal nalika dicritakke nggih Pak Fadilae ngopeni anak yatim niku wau terus carane ngopeni menthoke dadi sawah niku wau delalah para sahabat bingung bareng cah yatim niku wis dewasa. Bocah yatim iki wis umur 15 tahun. delalah lah ge ayu banget sugih mentoke sakmono akeh gek engko mentok tak culne bocah tak lepas dilamar garangan-garangan alah Semena kowe goe man akhire okeh okay. sahabat sing anak yatim bareng di, di barang dewasa diundang nepakna Naib di rabi dhewe jenenge cara wong Jawa anak-anak timun Lah gara-gara akeh neng anak yatim yomong mung beda esuk kuwi dirabi dhewe maka diturunkan ayat ini Wa'in in khiftum ala tusitu fil yatama fankihu Nah, Lek kowe ngopeni bocah yatim ora isa rap wayu wae. Ayo dipaham bareng perintah wahyu kewenang apa wajib apa sunat apa istidraj. Istidraj kok padha nglulu-nglulu. Perintah Rabi 2 telu papat ki lho, kuwi apa sunah apa wajib? lek tak, la, yu, tak ganti ya cara Jawa nggo lek kowe ngopeni bocah yatim ora iso ra tak ganti saiki lek kowe orang gelem rewang-rewang dolano ae rasah mulih ayo dolan opo rewang-rewang lek kowe ora gelem rewang-rewang ra ana ibu

Lho kok ngono kuwi lho langel Quran ki. Anggene glagleh padha puenak rumasane. Kuwi sik perkara sa, sak sak anak yatim urung yang lain-lain. Jadi memahami Al-Qur'an niku angel banget. Mula nggih. Niki selalu kula bawa supaya kita-kita ini benar-benar memaham Al-Qur'an ini sesuatu yang luar biasa. Satu, Kanjeng Nabi nompo Al-Quran itu ayat per ayat Kadang-kadang dua ayat, kadang-kadang satu ayat Tidak pernah setengah ayat Memakan waktu oleh Yaidullah Umar Supaya murid kita benak 22 tahun, 2 bulan, 22 hari Kanjeng Nabi menerima Al-Quran selama 22 tahun, dua bulan, dua puluh dua hari. Kanjeng Nabi nompo Al Quran roli likur tahun yuk. Piye? Ya. Halo. Lagi belajar Al Quran dengan cepat, mudah. Dua bulan sudah bisa membaca Al Quran. Kui pijit tau? yang ngetren loh. Belajar Al Quran dengan cepat dan mudah. Nah, kanjeng Nabi weroli kur tahun lo tuh. ke kanjeng Nabi kan jaluk tambah yo rapar lo. Walah tak jal bil Quran ini mingko beli ayub do ilai Ojo ke tonten nono. Lai suaya diparingi paringi. Lewo nu ke anak ikul oleh anak ikun Wopo cekat cekat mau cek Quran dengan cepat. Allah. Ngalor ngidul anak SD wis apal sekian juz sudah khatam sekian kali gombal aku ora percaya wis toh ora percaya lek kowe maca Quran soal maca Quran kene ana aturane ana aturane lek sekedar maca tulisan Arab lancar Lai ya monggo kebetulan sing diwaca ayat Quran tapi macane tulisan Arab si anu urung Quran sing paling angel ngendi lek bocah usia cilik-cilik SD sing paling angel ambil nafas ambekan iki gitu lho isa ambekan nang endi-endi lha maca Quran ki ambekan nang endi-endi ya. berubah kok makanya enak tanda wakaf eneng mim eneng to eneng za eneng jim kuwi nang kono kuwi wates lek pengen nambekan nang kono kuwi tapi anak sing limang larek tanpa wakaf. Biar lek ngaji nego nembah ya ibas tomen Allah yarham. Lek orang anak tanda wakaf orang leh mandek. Jadi nak kira jus pawat ke yo. Hormat tu gua bana tu gua ngamah tu kola tu aku nganti. Dah kol tumpihin nganti tu kau kenal lek orang tak kau seminggu ratile. Lewat tak Koyo ngene Mbah Yai Bastomi mbiyen lek like, mulang Quran luarang banget. Bareng kula kali Mbah Yai Bastomi didhawuhi kon nunggone santri ki muga-muga cahe eneng iki. Cahoke wis putu, saiki sing tak warai ngaji mbiyen. Kula golek walesan. Neng kono ki lek like sak hambekan urung cukup ya ora tak leh aku yo ngono kok. Ngono ki nangis to cah wedok Nangis. sing tak ulang ge, nangis mergo ra saambekan ra teko ki bareng tuwek ning pasar simpangan ora takok. Le pegel kok suwi men to nduk batinku ki. Wong aku mbiyen jam melaksanakan tugas. Nang Kelutan wis sekian taun dadi guru Al-Qur'an. Bareng teng Lerboyo lekas ngapalne Qur'an. Fatihah tok niku lho, esuk sore esuk sore telung sasi. Salebien onok iki. Sasake iki Fatihah tok telung sasi wane. Kaya ngono Quran iki langel. Gek ngono iki kok diduduhake kelirune ngendi ora Amin. Rong bener. Ya mek rong bener ngono telung sasi Fatihah rong bener. Iku ora diduduhake kelirune ngendi. Ki lek diuji ketambahan sir ngaji tenan apa ora kira-kira. Mula usia SD menahan nafas pasti bocor. Tak kayak ini contoh, lenggol lenggo pulpen tulisan, lenggol laptop tulisan di kop dari telu, tulis Pak D, Wadus, brewok Panjenengan, Bade, Dibeleh. Saya cara bahasa Indonesia. Pakde, kambing, jenggot, bapak akan dipotong. Terus komane loro, lembekan ping tinduk sing dhuwur dhewe, bar Pakde koma, bar bapak koma. Terus lari sing nomor 2, bar kambing koma, sak mburi ora ana tanda wakaf. Sing ke ketiga bar jenggot koma-koma kilam bekan Oh ya bisa tulis eh tak wacane nih Pakde ampekan Pakde kambing jenggot Bapak akan dipotong singkir dipotong nopo kambing jenggot sing duit Sopo Pakde Pakde Kambing jenggot Bapak akan dipotong. Ha eh, sing, sing dipotong apa to? Kambing jenggot sing duwe sapa? Pakde. Saiki sing nomor loro ning kambing ambekan. Pakde kambing. Jenggot Bapak akan dipotong. Sing artine potong apa? Jenggot Bapak, Pak Pakde kambing. Lho Mang sing artine kambing? lek ambekane ganti sing dipotong jenggot sing nomor Pak Pakde kambing jenggot. Bapak akan dipotong. Ayo. Sing dipotong siapa? Bapak. Tulisané padha, ambekane beda, artiné beda. Itulah gambaran Al-Quran ambekan di mana-mana artinya akan beda. Apalagi kalau dipotong-potong sak butuwe pasti suloyo dari sana saking riko lah sebetulnya sak yektose Islam sing bermacam-macam teng pecodot koyo bido-bido ini karena salah ambil ayat dan goro-goro salah ambekan mana paham ngono bido lah salah ambekan ngono dangel panglo kuwi dawet lor kalen ngono almarhum Allah yarham lor kalen ngono loh sing dawuh kadhis Quran iku angel ing ik maknane mula nahu bakal dadi pinuntune ngono ki la dawet ngono ta mbiyen mbah, mbah kemat kok ngono kulon lha nggih sing mbiyen kula sing nang kelutan kenal. Okay. Jadi Quran hadis iku angel ing maknane nah udah bakal jadi penuntun. Mula, lho iki gandenge. Nalika Al-Qur'an sudah ditulis dan sudah lengkap, di sana timbullah gairah. Ya, gairah untuk mempelajari arti Al-Quran dengan mempelajari ilmu nahwu. Wes semua banget di masa tabiin mempelajari ilmu nahwu. Ada satu kiai yang seniman, namanya Sheikhul Ahmad Al Farawidi, dua murid cerdas banget, bahkan jenius jenenge nganti rakonangan ta saiki saking gantenge wong ambune iki lho ora gawe parpo ambune kaya apel mulahire wonge karan aran sibaweh imam sibaweh siba kuwi apel waehe itu bau jadi ana murid saking pintere ambune kaya apel julukane imam sibaweh niku dadi santri kesayangan nih seholil Terus timbali dalam yai ngilmu ku tak aku sreso mulang Lah kersane yai ndang mulia. Gaya pondok sing wis bersih kene iki ngilmumu, ngilmuku gawenen kabeh adek opo pondok. Sesuai gaya bahasa negaramu dhewe. Baweh wangsul, atas restu kyaine. teko omah Kang Baweh niku adek pondok diresmikan Kyai nenggih diundang peresmian pondok khusus mempelajari ilmu nahwu ngono Baweh pintere luar biasa perkara ilmu nahwu lat pirang sasi po pirang taun mboten sampe taun ndelalah santrine Mbah Holil niku entek resik pindah neng pondoke Kang Baweh Jale piye pondok kene piye kabare santrine muleh adoh pondok terus pondok iki bubar nyang gone santrine kuwi ngono ndak di biandhem santri yaet nggih prihatin nyuwun dateng Allah ya Allah ilmu telas Ditelas baweh santri kula nggih telas kebandang baweh Padahal bangunan sementen katane ku jariyae wong kakeh lek mboten enten santri ora manfaat. Bendino kula mu nyapu thok lek ora disapone sawang pirang-pirang. Yo lek digone lawet ngono sik Suwong kula nyuwun ilmu anyar sing baweh mboten gadah. Lho iki Ya Allah, ilmu kula telas, ditelas ditelasne bawe. Santri kula telas ke Bandang baweh. Kula nyuwun ilmu anyar sing baweh mboten gadah. Ngoten pirang-pirang bengis, istikorah, salat qajat mboten enten alamat napa-napa. Akhiripun timbangane neng omah ya ora ngaji ora apa, ndonga ya mandi. Wis aku tak budal neng Mekah, engko neng sanding kakbah, aku arep ndonga neng kono, mbok menawa diijabahi. Buddha mboten gawa penopo-nopo namung tekenan birang sing piandel karo mlaku iki nggo birang dugi sanding Ka'bah birang diseleh terus Mbah Khalil ya Allah ilmu kula telas telas ne bawe santri kula telas kebandang bawe kula mlampah saking griya dugi ngriki ya mung kepengin nyuwun ilmu anyar sing baweh mboten gada. Ya bangga kuwi lho dungane. Lah bareng oleh sekitar tiga malam empat malam niku neng anae donga pedang ini ku mencorong mak biwar kaya pedang biru weke mantili kalau yo. Kang ya kholeh yo kaget. Wong aku ki nyuwun ngelmu kok pedangku mencorong. Masa ana hubungane karo donga? Coba tak baleni biasa lek ndonga niku ndangak niku karo nglirik pedang Ya Allah ilmu kula telas telas ne baweh santri kula telas ke bandang baweh kula mlampah saking griya dugi Ka'bah Baitul Baitullah menika kepengin nyuwun ilmu anyar sing baweh mboten gadah biur iyalah Allah. iki jawabannya adalah pedang mencorong kuwi bahasa Jawa lek bahasa Arab lamaat Suyu Lama'at suyu funa. Lama suyu funa. apa? Pedangku kok mencorong? Apa maknane pedang mencorong? Ini kok jawaban leh kundungu? Nanti ini lama'at suyu funa ini diunak balik Lek ngantuk, yorodok kalem. Lek sadar yombung. Lama'at suyu funa. Lama'at suyu Lama'at suyu Sui-sui lebet sanubari Padang. Plek. Ternyata lama'at suyufuna ini adalah ilmu anyar sing baweh mboten gada. Terus dikomulih. lama'at suyufuna suyu funa. lama'at suyufuna suyu funa. Lama tana lul illa bisitatin saumbi ka amajmu am ihabi bayani jenenge bahar tawil ya, nah ngaten kuwi nang kelutan kuwi pelajaran kelas 7 niki teng Lirboyo nggih pelajaran kelas 3 aliyah ning rata-rata ngalih-ngalih pondok ustad teorai soliane lagu niku pemau ustad luweh cerdas kira-kira santri kabeh pinter niku eh jale upamane ngene lho kuwi fuulun mafailun fuulun mafailun fuulun mafailun fuulun mafailun fu ma kuwi terus ustad te cerdas Lefung ulun rada alon-alon Rungak ke Fu Fu ulun Mafailun Fu ulun Fu ulun Mafailun Fu ulun Perhatikan isinan Apa ini gue jenengnya? Sa'ir ya? Oke Isinan-onong, okay. kalau bener tak hadiahi 500 rupiah potong pajak rungok kan rungok kan oh, iya lima 500 rupiah potong pajak fuulun mafailun fuulun fuulun mafailun fuulun refai mafailatun mafailatun mafa'ilatun mafailatun mafailatun fu'ulun mafailun fu'ulun fu'ulun mafailun fu'ulun ayo siapa sing temu nggih okay. oh, okay. ha ah. fu'ulun mafailun fu'ulun kejudulnya penantian lagu populer tahun pitung puluh kelingan rak tahun pitung puluh kayak godunan Orang kelingan jauh wes makanya Raisong. song eh tak tak hadiah bukan hatiku tiada percaya eh. Bukan hatiku tiada percaya atas kesetiaanmu padaku tapi ayah ibumu tak rela kawin dengan diriku ini ref mafailatun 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 tapi ku akan selalu berdoa Semoga kita takkan berpisah. Walau kau kini jauh dariku Tak mungkin dapat ku lupakan Terus nangis Hanya derayan air Mataku menjadi saksi penantianku Semoga kau dapat mengerti akan derita yang ku alami Pak yang didangdutkan Lalu lo. No, lo. Lah diwai neng pondok ngendiwai pelajaran yang paling sulit ilmu nahu, ilmu badik, ilmu balago, bahkan faroid tentang cara neng andum waris, kui dibahas dengan syair, dengan lagu. Rata-rata lagu yang paling mudah adalah bahar rojas. Bahar rojas itu Mustafilun pengenem. Musta Elun Musta Ilun Musta Ilun Musta Ilun Mustaaf Ilun Musta Ilunping papat Musta Ilun Musta Ilun Musta Ilun Musta Ilun lagu sing paling cedhak Wi digo nyang gendhang du ya kenek digonennggge campur traasi yo kenek terserah. Wono ustade iki pinter nggawerana, murid-e ya pinter kabeh. Bahar jazki lagune rena akeh. Lah saiki lalarane ing madrasah barang ya di delok elokne lagune ngendi-ngendi ngono. Ning ilmune ndak dipelajari dhisik. Ya mestine ilmune pelajar dhisik wong kuwi sing duwe Syekh Khalil Ahmad Al Farhidi, beliau ini yang punya fathah kasrah neng gone Al-Qur'an. Lho ngono Alhamdulillahilahi wa salallahu 'ala nabiyyil mustafa habibina diga nggone campur terasi rungokke iki campur terasinya Alhamdulillahi wa sallallahu 'ala nabiyil mustofa habibina wiwibiyen sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasanne sliramu digawe loro ora wurung saiki ne dadi rondo neng kepriye kabeh mau wis kebacut ibarat bubur bakal dadi sego nanging ketu kowe iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu digetuni janjiku aku sanggup ngenteni kowe aku muga dadi jodhone ra prawane tak enteni randane ora nyono tresnamu ora nyono seliramu sanggup ngenteni ning nyatane tresnamu alah suci sing tak jaluk sing gedhe pangapuraane andum tresno bebujuan saklawase kuwi bahar rajas niku darane sapa teh mbah sing paling ngetren saiki o awan ne ngoma wis ora kerasan keluyuran anggoki sing tak sayang mubeng mubeng mier anggon kunggoleki ora krasa esok awan nganti wengi heman-eman yen nganti liya kang nyayang kleang kleang tak sawwang mencokne ngepang gegancangan Sun Tak rindik sangka kaduan sarwe ngoceh dheweke ngalih pencokan ila e kae tak suwon mbok aja ngeceh podhang kuning agawe atiku koming. meng dan-dan sesuknya lho ngono lho pemaguru okay. madrasah ki ya ngono kira-kira santri ki ya ora bingung lho ora ustade ya ora gelem arekne rono okay. terus teko lima, oke okay. bahare wafir lah lima limo kuwi oke okay. astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya jiro lupatmu Jirul Fatma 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 campur teri Jirul Fatma Ciro lupat mo, ciro lupat mo, ciro lupat mo, ku coba-coba melempar manggis, manggis ku lempar, Mangga ku dapat weli lima-lima. Tindang ni ciro lupat mo, ciro lupat mo, ciro lupat mo, ciro lupat mo, ciro lupat mo. si roh lu patmo mengapa adik wajahmu gini muram selalu betapatida betapatida sedih hatiku Terus, eh. Abang kan pergi, abang kan pergi tak akan lama. Hanya seminggu, duhai sayangku di Malaysia. Nah, hapuskan air matamu, jangan menangis. Sayang, sungguh katamu. Sungguh katamu kan ku doakan. Sapa sing duwe Syekh Khalil Al beliau adalah yang mempunyai Fathah kasroy Alquran Qur'an tanpa Syekh Khalil Ahmad Al Alquran Al Qur'an sing iso ahli nahwu. mulokang kang baweh lek ana syair si Buatan kena dinahwani Wayahe illa iyaki lha kok illa kidayaru Kang Baweh iki piye? Kok dhomir mutasil sak wisik illa kok iso? Piye Kang Baweh iki? Aku ndak ngerti kuwi. Kuwi ilmune kiai ku, aku ndak wani nyalahke. Darurat sihir er, malih mek ngono tok. Nah, inilah para bapak para hadirin Setelah kuno kuwi Kembali kepada masalah awal, santunan anak yatim ini okay, adalah jawaban daripada ayat-ayat, berayat-ayat, siapa yang berkewajiban? Ternyata, wong lanang-lanang, senajan. Kenapa? Intinya, krono yatim itu kehilangan bapak, maka semua orang yang, mengetahui disuruh oleh Allah dihimbau bahasanya oleh Allah untuk menggantikan tempat ayahnya dengan minimal ngusap sirai atau nersinani lah intinya tersno nah sekarang hubungannya kok memilih yang sepuluh muharram para hadirin bismillahirrahmanirrahim ya ayuhalladina amanu Kutiba alaikum usiyamu kama kutiba ala ladina minkoblikum la alakum tatakun Hei wangi iman diwajib poso podo karo poso wajib sak kamu Atau podo karo pa, poso ini diwajibkan bagi umat sebelum kamu Ini lah dirunut Jauh nganti zaman Nabi Musa Karena poso satu bulan ini sudah ada tapi perintah ini Sing terdekat bisa dibaca oleh semua adalah kamakuti balala dinamikoplikum niki. Sing terdekat adalah poso wajib sakdurunge Ramadan yang tampak oleh sejarah terdekat adalah tanggal sedoso bulan Ramadan poso sedino niku wajib sakdurunge Ramadan muloh tu bisa niki wafat luha kod sya'am ala nas ya jadi nopo niku awit zaman nabi adam terus zaman nabi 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 teko kanjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu dipun paringi Allah keistimewaan tanggal 10 bulan muharram ngono nopo nabi adam diusir kuwas warga nang dunya situk nang india sing wedok ibu awak nang india nabi adam nang bumi makah tanah arab Zaman semana golek ya ketemu-ketemu arep takok ya menusa eneng ya mik loro kuwe arep ngojek Gula imlak ane nuruti krenteke ati kowe Pak Dalang kae satenane Nuruti krenteke ati jangkaing sikil. Delalah ketemu nang gunung Jabal Nur. Nggih. Eh, kono ketemu pas tanggal sedasa Muharram. Padha-padha le. Tuku payung ning toko ya ora eneng. Nggih nutupi panase sing sak nyantol-nyantole ana godhong-godhungan sing nggih digawe payungan. E, terus ketemu neng gunung niku wau. Mula ditirak neng karo wong saiki lek dikudungi kembar mayang. Saiki iki rekayasa kuwi, jan kudungan godhong sak entuke. Eh. Kuwi tanggal 10 Muharram. Nabi Ibrahim dibuang karo Raja Namrud. Wis mati kare awu munduk tebae eh, di sudhis mentas ka lebu ka awu pas tanggal 10 wulan Muharram Ibrahim remaja boten kobong. Nabi Nuh banjir bandang niki sing terkenal dugi sak niki Nabi Nuh banjir bandang saananane menungso entek garis perau ya ardub la'i wa yasama'u aqli wa gidul ma'u wastawat wa pas tanggal 10 wulan Muharram didelok cawisan panganan kira-kira kangge sekitar telung sasi. Mula slamet 3 bulan lek ngliwet banyune akeh beras titik supaya awet. Mula sesuk tanggal 10 iki bodo kae takhir plontang selametan jenang, kui, tanggal 10 mentase Nabi Nuh tengko banjir bandang dan seterusnya dan seterusnya kathah pristiwa besar sing nepaki tanggal 10 wulan Muharram. Wulan Muharram tanggal 10 bahasane Asura. Ha mulo lek wong Jawa Asura ora isa mburite Sura. Sura. baru iki rena baru Masehi Tahun baru hijriyah, tahun baru sura, tebas sura ke nang dhewe. tanah Jawa sura iki dinane 5. Mula dikinenane nang Gunung Kidul kana eneng Riyoyo nek kacek 5 dina, soal e gawe pon wage kliwon ngono lho. Ora gawe Pak sapa ka jenenge? Aku lali jenenge, kurang tak kenalan. Okay. Ha. Nah, ge -ge saya sudah menil pun kepada Allah. Ngono ki kabeh ya ku jane nggawe basa saiki bae basa saiki lho WA Nganawis, WA karo pangeran eh saiki tak takoni iki sing nom-nom iki hari tahun baru ki bareng bareng upama tahun Jawa ya pas dina kuwi masih siji masihhi siji muharram telu ki bareng gek kuabeh neng kono juaranan sebengi, neng kono undang dutan sebengi karo sanggup trompet, neng jam siji tepat jam rolas nol nol jam nol nol kabeh nyebul trompet, terus kono neng masjid ini sebengi mau calif lamin tu kominal jinati eh cah sing kok nyangi sing endi. Buangnya loh gue, mbak-mbak nongono, pas bareng, bareng, Kono yo jaranan yo sewengi karo nayup lek perlu. Nggih, okay. tayuban sewengi. Nggih, okay. terus ana ndangdutan sewengi karo nggawa trompet. Nang kono sewengi nggawa Quran. Wis enake nang sing endi enak. <tuk> Kuwi <tuk> ana wis do muel kabeh nang kono sing mocot thok selain ngantuk. Karek sing moco engko wayah kesel sing ngantuk digegah. Terusno terusno. Kuwi bedane. Okay, pun monggo saat ini oleh kulo matur semantan Kadai kolo wau inti ini pun bulan okay. muharram adalah hubungan karo santunan anak yatim niku wau keh okay. di tempat tanggal sedosa Wulan muharram ini adalah juga hari-hari yang terpilih di kalangan umat Islam sejak zaman Nabi Adam kaum mukminin Lajeng nomor kali yang kita tidak kalah penting bahwa di dalam Al-Quran ayat-ayat tentang anak yatim ini ada beberapa ayat dan semua ayat-ayat yang sulit untuk dipahami dan tidak bisa hanya lewat terjemahan walaupun terjemahan mengenok sertifikasi halal. tidak bakalan nih soal Kudu enek asbabun nuzul sing paling angel asbabun nuzul niku Akhirnya jus sekawan eh akhire jus 6 terusnya ndak nyang jus 7 niku paling angel takokno sapa wae ndak bener kula nate ngeten niki pokoke kapan duwe ayat niku tak tawakne padahal tak ganti cara Jawa yo bahasa Indonesia iki pangkar rap paham niku padahal wis tak terangne ora paham iki eh, angel banget kuwi Pokoknya takok sing ahli terjamah, ora oh, paham lek rati lek ratu ngeng tuwo wong Ini Niku tuwo ngeng asbabun nuzuli. Jadi betapa pentingnya memahami Al-Quran ini di beberapa ayat harus memahami mengapa ayat ini diturunkan. Ini yang paling baku. Oke. Lajeng terakhir kita harus memahami juga bahwa Al, apa, agama Islam ini berkembang menyeluruh sampai ke pelosok dunia ini karena bersama-sama dengan budaya bangsa. Kalau Islam ini tidak dikembangkan sesuai dengan budaya bangsa, tidak akan berkembang dengan baik. Soalnya apa? Soalnya Al-Quran ditulis, diwarnai. oleh budayawan dan seniman Syekh Khalil Ahmad Al Farohidi. Contone napa? Ki ngarep ki sing maca mengke. Sapa sing duwe lagune? Kuwi jenenge lagune akeh to. Sikah Nahwan, ha penae, Bayati Husna'i Husaini Bayati. Nek tun 1 2 3. Kuwi kabeh sing duwe Syekh Khalil Al Farohidi. Mula Kalau ada yang harus ikhdam terus ngaji, ada yang harus nyanyi, itu tidak sama sekali dengan orang lain. nyanyi, soalnya ada happy asmara. Mungkin ada yang ngaji harus ikhdam, terus tidak nyanyi. Kalau ada komentar, ada yang ngapain? Wah, orang lain merutuk. Kalau oh, ngaji, ada yang nyanyi. E, e, agama Islam itu ndak bisa lepas dengan lagu-lagu. Ya muga-muga enggak ilmu ngarut niku iso ngimplementasikan kepada kenyataan yang ada. Loh ngono ratle terlek wis mek kuwi hoben bahasa neng ngono tok kuwi. jujur nalika teng lirboyo ilmu ngarut niku paling goblok. Paling goblok ular iso. Bareng wis nang omah turut podium pas nang Bandung teng Tulungagung riku ngaji podium ini dibatasi dugi jam 12. Terus bar jam 12 mengke ndang dutan artis saka Surabaya. Delalah kula sing neng nang ngaji ngoten ku artis teko. Yo kabeh mau adep rono hormat artis datang. Lah ya kecelek aku ki ngomongi sapa. Wis modiar terus. Akhire tok omah griya-griya anggo leki pelajaran ning lirboyo mbiyen kae kula ora kena di otak adik ngono akhir nggih adik sekitar tahun 2000 karep kula kanca-kanca sing ahli dakwah demen nyanyi niku ilmune niki supaya diencokne nenggone ilmu arut ngono lho Tenggera tidak mau ini, ilmul kholi lirohmatullahi alaihi sababuhu mailul waro li si Mailul waro li santri si kabeh. Pindah ke kang kan, bawa fahorojal imamuyas alil haram, seholil mlaku, nang tanah haram yas alu robbal baiti min, faidil karam. di sana minta kepada Allah ilmu yang baweh ndak punya fazadahu ilmal arudi fantasyar bainal waro fa lahul basar hurufu takti ilbu huri asroh fila suyufuna munhasiro jadi kokono lera percaya yang kondelok wayang neng burin dihalangnya sakmono kayaknya mirna pitu Renovi tuh lho kami andu re mi fa sol la. Siyo me pitutuk kuwi ora bakalan ditambahi. gitar kae yo ngono, yo teko teko. Orgen yo ngono, me teko pitu ora ening sing luwe. Kuwi ilmune Mbah Holil. Dadi lek ngaji ngarut, ilmu ngarut di duning kondisi yang real sehingga ilmu itu menjadi ilmu yang menarik dan ilmu itu sebagai bukti bahwa agama ini berkembang bersama-sama budaya bangsa. Ngono. Neng Jawa leng ngembangkane agama ya ya cara Jawa ini Santai karo guyon. Kulo diomongi muwet entung para Allah taala, kala Rasulullah Allah bubar wonge. Eh? tenang soalnya seni dan budayanya tidak dapat halo ngono nggih malah nang kula lek ngene wau pomo ora ngalih ngono tak jak nyanyi sing akeh nggih tak jak nyanyi sing akeh kuwi kadung ngalih bocah e ya ora nyanyi nggih neng nggih heeh entuk jero sing nggih ah pun wonten mawon nggih soalnya kula jujur mawon kula niku selapan dino san di tibaan ngeten iki gadah 6 malah malah 7 kembendungan nenten sak, sak klub sing derek niku lapanan bagian kula mesti terakhir nyanyi lebih 10 lagu kula dhewe he penutupe mesti kula takjak nyanyi 10 lagu ngubeng Indonesia Jadi mulai Dari Sabang sampai Merauke tetap bui terus. Tergaruda Pancasila berkibarlah benderaku. Semua lagu wajib entek-entekane lek kesel tak jak mampir ning kidule Yogyakarta. Mampir nang sing mampir nang Segoro Dilut ben kesel aku ngono. Yu kanca sing gisik gembira ngono. Ediman Wesh, mari kesal mantun, yuk muli nyanggalek. Kuto teranggalek. Ini terakhir. Ayo monggo sederek. Angna para sederek, monggo tindak teranggalek. kutha cilik Pabri e tempe kripek. Wesh, terakhir. Penutupi sesu ojom bangkong. Ini ngaji itu kata bangkong. Sesu orang lain bangkong. Mula, dihilingi supaya orang bangkong. Ya wis wancine tansah dielingke wis wayahe padha nindakake adzan wis kumandang wayahe sembahyang Nah tapi wajib dawe pangeran ana oh, no. kuwi saya, sesuk aja mbangkong pun terno dhewe sing penting iki nggih welinge sesuk ora pareng mbangkong soale mesti ora mbangkong mergo sesuk nang pasar subuh lha sing ora mbangkong lek sing masjid ya monggo mbangkong <gay> eh para bapak para hadirin intinipun nggih e, santunan anak yatim ini benar-benar tugas kita sedoyo e tugas kita sedoyo memperhatikan eh, nasib anak-anak yatim moga-moga sing diparingi kalau wau nggih saged narasarupaken kanthi sae sing mendermakan harta kangge sedikit sedikit kangge anak yatim kalau wau dadosaken berkembangipun harta benda manfaat ngantos dumugi akhirat bejeng. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sinna Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umajidahu ya Rabbana. Lakal hamd kama yang bagi jalali wajikal karim ya azimi sultanik Rabbana. Takobal minna innaka antas sami'a'un alim wahdina. Wa wafiqna wa tariqim sakim. Rabbana jalna auladana talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wala ta'channa wa iyyahum min ahli syirk wa dzair rabana hab lana min azwajina dzurriyyatan tsinakun rada ayun waj'al muttaqina imama rabana la tadzalna fi maqamin hadza dzanban ila ghafurta wa iban ila satar tahal hamman ila farajta wa la dinna ila goda'd wa la min khawa'ijid dunya wal akhirati la goda'd hayya rabal alamin nas'aluka al afwa wal afiyah wal istiqamah fil ibadah madirasah nas'aluka al huda wat taqwa wal kafafa wal ghina